Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Shalom. Kita kemangke malih wonten renungan Sabda Winedar dinten Rebo 7 Mei 2020. Minggu Prapaskah kaping 3. Kalian kula Pendeta Ones Mahanugrah kanthi irah-irahan awatak rukun. Saderengipun kita lumebet wonten renungan kita saged maos rumiyin wonten Jabur 112 bab 6 lan 7 ingkang mekaten. Wis cukup suwe pamanggonku awor karo wong kang padha sengit marang karukunan. Aku iki demen rukun. Nanging saben ana pangucapku, wong ing kono banjur padha ngajak perang. Tetembungan rukun agawe santosa, crah agawe bubar. Ing madyaning gesang sesarengan mila leres. Santosaning gesang sesarengan ing masyarakat kangge nggayuh tentrem rahayu, saged kadumugi yen tiyang setunggal lan satunggalipun sami rukun. Mila senadyan gesang ing tengah-tengahing tetiyang lan masyarakat ingkang boten remen dhateng karukunan, juru Mazmur anggadhahi sikep dimen rukun lan ngudi karukunan. Ananging kathah tiyang ingkang boten remen tata rukun. Buktek saking pratelan saben-saben juru Mazmur micara mekaten. Tanggapanipun malah ngajak tukar paben, ngajak perang. Kawontenan ingkang kados mekaten tentu kemawon dadosaken swasana ayem tentrem boten badhe kadumugi. Ing saawit kados-kados juru Mazmur rumaos kaciwa dene dipun papanaken dening Gusti ing satengahing bangsa manca. Bangsa ingkang lampah lan tandang damelipun awon, bangsa ing tanah Mesek lan kiwa tengenipun ing bangsa ingkang kawentar. Lampahipun kasar, sikepipun demen dura. Ing swasananing manah rumaos kaciwa mekaten. Beja dene juru Mazmur enget dhateng Allah lan nyenyuwun dhateng Allah supados katebihna saking lampah awon mau. Tuladhanipun juru Mazmur saged ngucap, "Aku iki demen rukun." Nanging saben ana pangucapku, wong ing kono iku banjur padha ngajak perang. Pratelan mekaten wau buktekaken yen juru Mazmur boten katut dawah ing lampah awon. Tetep kemawon nelakaken sikep rukun dhateng sintena kemawon. Juru Mazmur tetep kemawon bangun karukunan lan bedamen sanadyan tetiyang sakiwa tengenipun sajak serik jalaran boten remen dhateng lumampahing karukunan. Juru Mazmur paring piwulang adi dhateng kita sami para tiyang pitados. Sumangga sami mbangun watak karukunan, demen rukun lan tansah andon pirukun. Watak rukun terus-terusan kedah kita pratelakaken. Kedah terus kita udi tetap dados perjuangan kita supados kawontenaning bebrayan agung ing jagat menika saged pinanggih kaayeman lan katentreman. Mekaten sabdanipun Gusti. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.